Wah, ngulon kaya ngono lho. Boleh ya. Yo mangan. Sawah. Arep mancing ya, Dik? Mancing ya, kok. Kowe manggon ndi, Mas Rin? Ginjal mau enak. Di sini di poin Langsung ya. langsung. Sikatan itu jadi sikatan sisa ini. Disikat terane isine kuwi. Yes. Apik jane yo mangane. Lah ya. Nggak paletku ya. Dikesian. Nah ya. Wah, yang udah coba. Oke, Mas. Suwun, Mas. Nanti